Mandaping mati ora tri Candra lan Kartika wus gumiwang sumunar amadangi Jagatraya Datanana sabawani walang hangalise kang kapyarsa mung tunggal kandha siji papan panggenanipun boten nyarosaken kedadosan ing kayangan Dandang Manguri wong awayang nyarosaken ingkang wonten pedukuhan Klampi Sireng Karang Kletak ya Karang Kadempel Kiening Rasemar Bujo Gati Janggan Asmara Santo Juru Dyah Punta Prasanta Kaadhep Bagong Mangudi Wangsa ya Jombloita Besut Sangyang Katinja minangka jangkeping Panakawan sedaya samya tetembangan nandur klengkeng jejer limo gending anggrek Surabaya anakmu ajaan ya Pak padang bulan ing pelataran padange kaya rina aja turu sore-sore ben akeh rejekine seger waras awake panjang umure sore-sore padang bulan rene babarengan
besut sing ganteng dhewe. Ya ma, reang ngaturna blek-blek adagi ya ma, kunjuk ana ngarsane Mankila Rama Semar. Iya nak, wis tak tampa pangestuku tampanana ya Gong. Tak pundi ma, dadya jimatku selawase urip. Aku ngaturna pangabekti Makde, kunjuk ana ngarsane Makde Semar. Ya Le, putuku sing ganteng dhewe. Wis tak tampa. Pangestuku tampanana ya Le. Ya Makde wis tak tampa dadi jimatku selawase urip. Lah iki Makde Semar ngajak aku karo bapak kekumpulan ana nggone pendopo Kelurahan Klampis Ireng kene iki ana parigawe apa Makde? Ngertenono ya Nak. Aku karo awakmu iki pamong. Pamong iku panggonane momong marang para kawula. Sarehne awak dhewe ana desa, mula ayo padha pamong praja ngrembug desa, golek sarana kanggo majune desa Klampis Ireng, aja nganti kari karo pedukuhan liya-liyane ya Le. Wah iya ma, bener apa sing dadi kandhamu? Iya Makde, bener apa sing dadi kandhamu? Merga apa Nak? Jaman iki cakra manggilingan. Jaman biyen karo saiki wis beda. Bedane napa, Ma? Nok babakan pembangunan Le. Nek jaman biyen pembangunan iku teka dhuwur mengisor. Ning nek jaman saiki diusahakno pembangunan iku teka nggone ngisor mendhuwur. Dadi majune negara diwiwiti saka majune desa ngadesa. Mula kang saka iku awak dhewe kudu tansah iso manunggal tekad lan sedya kelawan para kawula, kelawan para warga supaya desane awak dhewe iki dadi sarana majuning negara Le. Aja bosen-bosen nganakno pembangunan ana nggone pedukuhamu dhewe-dhewe ya Nak. Wah iya Ma, aku ya wis nganakno pembangunan akeh Ma ana nggone Karangkletak iki. Biyen dalan-dalan sing rusak, dalan-dalan sing blethok saiki wis tak dandani Ma. Guyub rukun gotong royong urunan karo wargaku sethithik bapa sethithik digawe benahi dalan desa, digawe benahi dalan kampung. Saiki nyatane sing mlaku ana nggone pedukuhanku mau ya wis gak kuwatir merga dalane wis enak, dalane padhang. Ya Makde, semono uga ana nggone Karang Tumaritis wis tak bangun guyub rukun karo para kadang wargaku. Tempat pendidikan, sarana ibadah kabeh padha tak benahi. Pamriye apa Makde? Supaya kang gegulang ngilmu lan uga gegulang agama bisa sinau kanthi ati kang tenang, pikiran kang wening. Yen anggone gegulang iki papan panggonane pernah lan layak, ing kono ilmune uga bakal gampang tinampa, ing tembe mburi bakal piguna Makde. Iya Nak, ya apik, bener. Ning bangun iku aja sing ketok tok Nak. Sing gak ketok iki ayo padha dibangun. Wah, kon ngomong kok ngawur ae Ma. Wong bangun kok gak ketok iku lho. Terus oleh masang boto iku ya apa? Oleh mlamir iku ya apa nek gak ketok Ma. Bangun sing gak ketok iki mbangun mentale masyarakat. Mula awak dhewe dadi pamong iki sebute pejabat sing paling dhuwur. Kon niku kok ngawur sih Ma. Kon niku mari mangan apa, mari ngombe apa, Ma? Lho.
Wong jenenge lurah, jenenge petinggi, jenenge polo iku kok pejabat sing paling dhukur. Pejabat sing dhukur lak ya bupati ta gubernur ngono. Iya nak. Nek aturan struktural pancen iku sing dhukur. Ning nyatane awak dhewe diarani pejabat sing paling dhuwur iki sebabe apa? Sebabe awak dhewe saben dinane eruh bungah susahing kawula tanpa leren dilapori nak. Ana kawulane sing susah awak dhewe eruh, ana kawulane sing bungah awak dhewe ya eruh tanpa nunggu laporan. Lan awak dhewe kudu iso nyelesekno masalah iku secara langsung. Oh, ngono ya, Mo. Mergo awak dhewe sing bersentuhan langsung karo masyarakat, mula awak dhewe iki diarani pejabat sing paling dhuwur, Le. Oh, iya Mo, masuk nek ngono. Lah mulane awak dhewe kudu iso mbangun mentale masyarakat, bangun sing gak ketok iku mau. Saranane siji, awak dhewe kudu menehi pangerten liwat agama. Supaya apa? Kawula yen ngerti agama, uripe ora bakal rusak, ora bakal sasar susur amarga duweni angger-angger. Ping pindhone kawula kudu ngerti marang endahing kabudayan. Yen para kawula ngerti marang endahing kabudayan, uripe bakal guyub rukun ayem tentrem, Le. Sebab apa? Awak dhewe iki bangsa kang tininggalan dene budaya agung edipeni tur luhur dening para leluhur lan para sesepuh kang wis sumare. Lah tinggalan iki ayo padha dilestarekno, ayo padha diuri-uri, aja nganti ana kang ngureh-ureh. Oleh-oleh ae awak dhewe iki nganggo budaya manca ning yen iku mau bisa rumesep marang budayaning awak dhewe, aja kualik. Awak dhewe nganggo budaya manca lali marang kabudayane awak dhewe. Ngerti ya nak? Bangsa kang gedhe mono, bangsa kang tansah ngluhurake marang kabudayan. Merga salah sawijine cagak bangsa iku wujute budaya, Le. Walah, Mo. Kon kok dongaren, Mo. Omonganmu iki mang rada dhukur. Ya apa nak wancane ditanggap profesor iki ya kudu ngene iki, Nak. Kok kene iku wong ditangkap lak ya padha wae. Ya nane awak dhewe sing niate padha wae, padha-padha nyambut gawene. Lah, saiki awak dhewe kewajibane ngaturake gunging panuwun. Ngaturno panuwun ya, Mo. Ngaturno gunging panuwun kang tanpa pepindhan yaiku marang pepundhenku kang kagungan hajat, marang pepunden kang kagungan hajat wengi iki. Profesor Doktor Haji Zakiuddin Munasir Espak. Oh ngono, Mo. Gelare akeh banget. Malah bengi iki tak tambahi. Ditambahi apa? Tak tambahi Ki Profesor Doktor Zakiuddin Munasir Espak. Nak lho. Adik kok tambahi ki sih, Mo. Ya iya, Le, wong padha-padha nyekel cempurite, padha-padha nyekel keprak, nyekel cempolone, padha-padha mancal keprake. Mula ya padha-padha dalange, Nak. Wadah, Mo. Sore mau piantune ngasta ing adegan jejeran nganti limbukan. Nak, aku lungguh ana mburine ndrodhok aku, Le. Lho. Lah ndrodhok lapo lho, Mo? Lungguh kok mburine profesor iku tibane aurane kaya ngene iku ya, Nak. Wah niku Mo, wah iso ayatakno. Ya Le. Lah bengi iki ngrawuhake awak dhewe sak rombongan. Ing kono pepundhenku Profesor Dr. Zakiuddin Munasir nduweni kajat, Le. Kajate apa? Kajate ya halal bihalal, halal bihalal. Amarga iki isih ana ing sakjroning sasi Bada utawa sasi Sawal. Ngono ya, Mo. Ya halal bihalal sak keluargane kabeh Bani Munasir lan uga karo para tangga teparo, uga kanggo para pandemen lan setresna budaya kabeh. Lah awak dhewe makili sak rombongan abyor budaya ya ngaturake minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin ya, Le. Nggih, Mo, padha-padha. Bungah banget bengi iki. Apa maneh tamune iki mau wis jan wong peng-pengan kabeh. Ngono, Mo. Ana sing mantan menteri, ana sing mantan yaiku Dirut Pertamina barang. Wadah, Mo, sedulure Bapak Zakiuddin. Wong luar biasa kabeh. Malah mandar bengi iki awak dhewe kerawuhan piantun agung saka Tanah Monco,
Saka ndi mo? Saka negara Belanda nak lho, teko Londo mo. Sapa mo kira-kira? Mister Antonius utawa Mister Ton. Lho, iya mo. Ngaturake gunging panuwun. Uga rawuhe Ibu Hani, CEO PT Agrikultura Pacet. Wis ora iso tak sebutake siji-siji nak. Bakune kabeh kang padha rawuh awak dhewe nyuwun gunging panuwun lan uga sugeng amirsani pagelaran bengi iki. Ya moh, ya. Lah iki engko profesor uga kepareng nyuwun minggah mau bakal ngaturake lelagon-lelagon dolanan. Ya, mengko nak ning sadurunge aku bakal ngaturake lelagon siji dhisik. Apa mo? Aku kepengin nyuwun pajineman le. Pajineman apa? Pajineman mari kangen. Ngono. Mengko mandhape langgam nusul. Walah mau cocok mau yahmine wayahe jineman. Sing nembang sapa? Sing nembang tak jalukno suarane sindenku sing ayu dhewe sak Asia Tenggara. Mbok. Sapa mo sing ayu dhewe sak Asia Tenggara? Ya sing tengah dhewe iku nak. Nomor 4 teko kene ya nomor 4 teko kono. Wadah. Bunda Ika Wahyuni Kusuma Harum di Hati. Wadah. Jenenge rek ditambahi barang mo. Ya, monggo Bu Ika. Ya, disumanggakake. Yo. Mari kangen mandhapipun langgam nusul. Yo. Lalu mangsa Oh ya.
langgam nusul blender Mbak Puput yo panuwun muga kena kanggo jampining sayah remening penggalih iya mo lah iki mau janjane ya akeh kang padha ngresakake lelagon lan gegendingan saka keluarga Munasir kene ya ana kang kepareng mundhut lelagon lan gegendingan le sangka sapa mo saka Bapak Lutfi ngersakake lagon apa Nyidam Sari Sriuning lan Caping Gunung. Wah iya mengko mo. Uga ana penggemar iki ngaturake nawala ya coba wacanen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang, kula Pak Sauri saking Siwalan Kerto, Surabaya badhe nyuwun lagu Caping Gunung Jenggleng. Wah nggih. Matur suwun. Assalamualaikum. Wah ya mengko bakal diaturake. Ya. Ning iki luwih dhisik sesuai request-e kang kagungan hajat. Bapak Profesor Zakiuddin tak suwun kepareng minggah dateng pepanggungan bakal ngaturaken lelagon ugi gegendingan ugi menawi wonten menapa ingkang badhe dipun aturaken kula amung nyumanggaaken ngono ya mo wekdal saha panggenan kula sumanggaaken diringi Srempek Mataraman yo bareng duduk hoyo ya yo dua lolo Sugeng enjang Ki Profesor Zakiuddin. Sugeng enjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun kula balak-balik dikengen munggah, padahal wis gak munggah. Napa? Jane malah nek jenengan kersa nutukaken kula seneng langkung niki wae. Niku mboten saged ngadeg malih. Akhire niku wau. Sawo gletak digelek tangi maneh. Nah, nggih. Nggih.
Wingi waktu latihan niki lak janjian tembang-tembang dolanan lawas. Nggih. Ben niki para sindene kan tasih kinyis-kinyis niki ngertos. Nggih. Ngertos lagu jaman kula sekolah rakyat yen sekolah dasar. Oh nggih, penting sanget. Awit anu Prof, sakniki lare alit utawi anak-anak niku pun mboten enten sing kenal lagu dolanan. Bahasane cublek-cublek suweng mawon mboten ngertos. Ngertose statue-statue sakniki. Anu mawon mengke nyuwun Cak Kabul nggih, Mas Kabul. Pak Surono Mas Kabul. Kali Pak Kabul nggih. Nggih, Pak Kabul. Pak Guru. Niki sepelane Pak Kabul niku. Nggih. Latihan yang kali. Niki dimulai lagu dolanan rumiyin nggih. Nggih. Mangke ditutup Plono Sewandana. Oh, ngaten. Reokan ditutup reokan. Oh, nggih. Midle nggih. Nggih medley. Midle mawon. Oh, berarti lagu dolanan serempek ngaten. Nggih. Oh, nggih, siap. Pindah serpek. Siap. Niki dimulai lagu Dendeng Kenting nggih. Nggih. Kula mawon langsung diiringi nggih. Siap. Monggo. Dendeng kenting ting sambel lontang kakang mendak yen mendak ulung-ulungan jenang telok kendhek mawi kelopok awo lekan nono kadu iklan kakawula bengok wana kecipir wungu kembangi awe rawa-rawe temanten ketemu sore lanjut Sarsur Pulonan Samsur Pulonan ma kema irit tete ta oya irit tete ta oya ya kecanda kadi kawe hati mesti mati tak bedile miwis besi dong prong jelegur prong jelegur lanjut lintang kita Oyo aowa ya oya yo wa Kidul kono ana lintang kedayoan lambine lurik abang tapi jinggoloko tak jinggoloko tak jinggerowe-rowe bocah gunung amek kembang kliru mbayung jelalat manuk engko angin dani jelalat manuk engko angin dani lindri atang telok kati lawuhe padha teri Indri atang telok kati lawuhe padha teri ati tutul manetne ati emplok-plok amah telet-let pacak gulu cingring aduh yayi sendal pancing aduh dang dung aduh dang dung
Lanjut reokan, reokan. Klono Sewandana. Noneno bareng yo. Klono Sewandana raja muda ing Ponorogo siyaka ing yuda lawan raja Rai Singa ngasta pusakane pucuk kyai Samandiman ragas perang pupus singa barok alas roban Iyo wae perangane tansaya rame iyo hae negarane dadi aman warok sepi nratas ing prajurit singa bakti pujanggana lawan bepati singa kabeh ajur lebet dening warok Ponorogo becut samangima suarane beda angkasa iyo hae singa barok dadi kramat iyo hae sarwa ireng sandangane iku sejarahe cerita reok ing Ponorogo gambarke menangi Sang Prabu Klono Sewandana jinip gawe ngepso seni reok Ponorogo sigra lakunira nandhakake menang yuda iyo hae reok dadi saya rame iyo hae sarwa ireng sandangane. Tepuk tangan untuk Profesor Zakiuddin. Oh, luar Gayeng nggih. biasa. Gayeng. Nggih sering ditambangaken. Nggih, kula pikir bae sering ditanggap. Nah, nggih. Matur nuwun. Nggih, Sedaya sami-sami. mugi-mugi menghibur dan barokah. Siap matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Duduk. Yo. Ya Allah, matur suwun. Wah, luar biasa. Bayangno nak, sak profesor. Iki biyen cita-citane, ceritane profesor, cita-citane biyen iku kepengin dadi dalang. Ning saiki malah dadi profesor. Lah, mulane nek awakmu kepengin dadi profesor, duwe cita-cita dadi dalang. Wah, iso ae. Lho iya. Nek gak percaya tak kok Prof Zakiuddin. Lah iki uga awak dhewe ngaturna gunging panuwun kang tanpa upama marang para sesepuh pinisepuh kang wis kersa rawuh ngregengake adicara bengi iki. Ya mo. Kit sore mau malah ditunggoni dene
pepundhenku Ki Wardana. Ngono. Saka tlatah Kutareja. Wah, Dalang idola pokoke. Pak Dewardana iki dalang idolaku. Wah, luar biasa. Garap-garapane wayange wah luar biasa pokoke kena kanggo conto sing nom-nom. Iya. Ora lali sedulurku Ki Yohan Susilo. Ki Sarimbit kelawan ingkang garwa ning Vita. Wah iya mong. Ngaturake gunging panuwun Mas Ketua Parijati. Ngono. Ora lali Ki Sarjono. Ki Sarjono. Kit Surya nenggani nak. Pemane iki ana rawuhe Mas Agung Yulianto. Mas Endo. Matur nuwun. Ora lali panyengkuyunge sedulurku nom Ki Marto Jaya Sentika. Wah, luar biasa Mas Marto iki. Iya, pengrajin wayang sing luar biasa. Karyane ora trimo ming wilayah kene nak nganti tekan Jawa Tengah, Jawa Barat, teko Jakarta, malah ana karyane Mas Marto iki sing wis digawa nang manca. Ngono. Nang luar negeri. Iki kabeh bengi iki pagelaran iki ya penataane Mas Marto luar biasa. Wah iya. Nah, aku ya kepengin balas dendam, Nak. Kok adik balas dendam barang sih, Mo? Iya, Le. Wulan 12 wingi sedulurku sepuh Ki Yohan Susilo iki mayang ana nggone kene. Ngono. Lah saiki rikala semono aku diunggahne panggung dikongkon nembang. Lho. Lah balas dendame ya apa? Ya gantian, Nak. Mas Johan karo ingkang garwa Mbak Vita ben munggah. Lho, ngono ya. Ya tabuhi bajakan, Mas. Tung tak tong. Monggo Mas Johan, Mbak Vita.